Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Nok. Iya. Swasana wis dibuka utawa dibuka dening para mbak-mbak Ibu Waranggana. Iya. Sowan menyang endi mak iki? Iki sowan menyang Desa Sukamaju, Kelumpang, Kota Baru. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya mak. Iya. Acarane bengi iki ora liku coba mung mundi dawuh timbalane Bapak Lurah sing kepareng nimbali karo awake dhewe ado-ado saka Ngayuja sowan marang Kabupaten Kota Baru kene iki no. Iya. Ingkang wigati ngaturake pasugatan hiburan wayang kulit sewengi atas dalam acara peresmian ya kuwi kantor kelurahan baru utawa kantor kelurahan sing anyar Desa Sukamaju. Kantor kelurahane. Lah ya kae. Luar biasa ya mak. Iya. Nuwun sewu ing atase desa kene kanthi swadaya desa iso mujudake sawijining kelurahan sing endah, kelurahan sing apik. Bener ngendikaning penjane Bapak Bupati mau wis ngendikake kelurahan niku kelurahan yang terbagus. Malah tak aturi uninga ya Nok, ora ming neng Laladan Kota Baru kene tok. Saksuwene aku manggon ning Yoja wirung tau weruh kelurahan apike kaya Sukamaju iki Nok. Apa iya? Tenan. Oh, luar biasa ya mak. Lho, nyatane kuwi kok ora perkara gawe-gawe ora ning kenyataane pancen kaya ngono ya. Muga-muga iso digunakake ingkang sakmestine. Tegese kantor kelurahan kuwi ora ming kagungane Pak Lurah ning milik masyarakat. Iya. Mula kagem pelayanan masyarakat ya luwih becik, luwih apik, luwih sempurna no. Iya, pancen bener ngono ya mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan awak dhewe katimbalan sowan mrene kanthi senenge ngati no. Iya. Ora ketang mangkat mrene iki ameng-ameng apa ya tekan apa ya ora wong wis ketinggalan pesawat. Iya. Tinggalan pesawat. Ketinggalan pesawat ning Banjarmasin aku keleleran. Iya. Bareng esuk. Esuk terus lanu ganti pesawat iso tekan kene iki dipethuk karo Pak Lurah sak rombongan ana ing Bandar Udara Batu Licin kono no. Iya, mergo nek ditempuh secara darat kuwi iso ngentekke 12 jam utawa 10 jam tekan kene mak. Lah iya. Dek mben aku susah-susahan ning Batu Licin. Iya. Terus bali saka Batu Licin numpak mobil no. Iya. Bareng medun bandara iki sikilku kram ora mari-mari. Iya. Mula aku terus nyuwun karo Pak Lurah nek saged dipadoske angkutan, Pak. Iya. Gandeng Pak Lurah pun saged damel kelurahan ninggal nek kira-kira mboten wonten angkutan nggih mang tumbaske pesawat aku ya. Pesawat telepon po. Lah iya, matur suwun tanpa pepindhan. Iya. Ya sak kamat-kamat ngaturake pasugatan no. Iya. Iki awak dhewe sowan ana ing daerah Trans. Iya. Desa Sukamaju. Kowe mau awan wis dicritani para sepuh-sepuh sing nalika semono rawuh ana ing kene taun 84 83. Iya. Isih wujud alas gung liwang-liwung isih wujud ora ana listrik. Iya. Nganti ngendikane akeh sing ora kuat padha bali golek papan sing kepenak. Iya. Ning nyatane Saiki wis dadi papan sing endah, sing gemah ripah loh jinawi. iya. Ngono ya mak. Iya, ki merga saka pambudidayaning para warga-warga sing lenggah ana ing kene usahane yang luar biasa iso mujudake sawijining desa ingkang aran Sukamaju ingkang becik lan apik lan endah kaya ngene iki ya Nok. Iya, matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Lurah sing wis kepareng iso ngayomi marang para wargane. Kebukten nganti 2 periode panjenengane iso tetep menunggu dadi lurah. Iya. Monggo aku mau neng bandara ketemu pisanan wis wedi lho. Iya. Potongane iki ora potongan lurah. Iya. Potongan bodyguard. Iya. Iya, ngono ya. Bareng ngendika aluse ra jamak-jamana. Wah, lah iki lho. Mula wong ki girilusi tembunge Jawa, girilusi jalma tan kena kinira. Kadang kula nuwun sewu, blegere ora pas karo pengendikane. Iya. Blegere medeni ning pengendikane aluse ora jamak, tata kramane ya genep. Wis ninggal saka Jawa kono pirang-pirang puluh taun, basa Jawane ya isih apik, isih mlipis, isih becik nok. Iya, bener ya, Mak. Iya. Pancen ya iso ditiru kaya ngono kuwi nok. Iya, ya pancen ngono, Mak. Heeh.
Yo, iki ana kalodhangan sithik. Iya. Neng nggon plakat mau kok kaya akeh banget sing ditulis ana Bu Sri Mulyani, ana Bu sapa-sapa mau ana Mas Gareng sepaku apa sepaju mau. Iya. Kuwi barang ya ana. Iya, kowe nggawa sinden pira? 3. 3 nok, 3 iki tadahe akeh banget to, Nak. Iya. Anggere mandeg mung arep mangan, mandeg mung arep mangan. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. 3 sing nganggo busana biru-biru iki. Oh, perlu tok tepungake kagem para lenggah para sepuh. Sing mepet aku iki Mbak Elisa Orkaros Alaso. Oh, nggih. Iki Mbak Elisa Orkaros Alaso iki saka asline ya bapak ibune iki blesteran. Oh, ngono to. Mula bocahe ya apa jenenge iki raine ora rai Jawa. Iya. Rai kethek. Ora kethek ora. Nggih. Jumeneng Mbak Elisa men suwe prisa, Mbak Elisa. Ya. Wah, niki jumeneng nggih. Heeh. Wah, seneng sangat saged sowan mriki Pak Bu sedaya mawon. Lho. Nggih, Kang derek tepang kalih kula, nami kula Elisa Orkaros Alaso. Derek pitepangan nggih. Mugi-mugi sedaya wonten mriki desa Sukamaju sehat sedaya. Amin. Rezekinipun lancar sedaya. Iya, wah piye seneng to sak iso tekan kene. Nggih remen sanget niki wau lewat sawit. Hutan sawit. Hutan sawit nggih sami ten Sulawesi nggih ngaten niku niki kados kaya wong Bali ning kene. Sok meneh sing sopan ya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit ki sopan. Sawit kok mandeg mung arep nguyuh nang hutan sawit. Lah ya soal iki digrojol-gronjol ngene to Pak dalane. Terus ya saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden loro iki, Pak. Piye? Lah ya langsung ngene iki lho tangane disilangke ngene iki ning buri. Mergane ya kentrok-kentrok. Ya tapi seneng mergane ya kabeh ning kene ternyata kathah nggih masyarakatipun guyub rukun saling membantu. Buktine nggih niki sae sanget kantoripun. Nggih kula pun jajal, kula nggih pun nguyuh ten riku. Mau ngamui lho. Apa piyai awak dhewe ditekake saka yoja kuwi supaya nganggo tutur kata sing halus kok nguyuh. Kan kuwi ben kaya omahe dhewe. Dadi sesuk sapa redi so bali reneneh nggih. Tentuman nggih. Matur sembah nuwun. Ya iki kok akeh nawala-nawala sing diaturke karo awake dhewe sa. Nggih, menapa Pak? Iki kagem bucangik saking kula Sugeng Parangkusumo Bantul DIY. Wah, penggemar wayang kulit sejak tahun 70 sampai sekarang. Kula nyuwun gending Sri Uning kagem Kang Mas kula Pak Yoyok kalih Pak Jatmiko SP1. Matur suwun sanget saking Pak D Sugeng SP4 kula nyuwun sing nyanyi Tatin. Wong kuwi jatahmu keri. Ya. Iki jatahe Tatin. Sri Uning Pak Tatin. Sri Uning saka Mas Sugeng Parangkusumo. Ya. Nggih. Parangkusumo nggih wonten mriki nggih. Piye? Trans wonten mriki tapi ne. Niku saking Jogja. Saka Jogja. 70 tahun. Sejak tahun 70 sampai sekarang wis pirang nggih. 10 tahun. 50 tahunan ya. Wis suwe, iya. Luar biasa. Niki nonton Kelumpang Selatan nggih. Kelumpang Selatan. Nggih, niki kula ngaturaken menapa, Pak? Sakaremu, sing sak senengmu kowe arep nembang apa? Ya, sing para warga ya seneng. Ngono ya, Pak. Iya. Oh, Pak Gareng nggih sampun hak rawuh. Pundi Pak Gareng? Niki? Oh, nggih. Oh iya. Nggih nyuwun apa, Pak? Wonten pamundutan? Kowe sak lagu siki engko Pak, terus Pak Gareng jumeneng. Ya, monggo. Apa sa? Manut karo kowe. Sesideman mawon. Ya, sesideman. Ya cara karyane Mbah Sukron Suwanda dibawani sik monggo. Karo engko men Mas Pak Gareng men ngaso dila. Ya. Wiwitane anderek sang
kang sangking bukir swara kurang premono ning wasis Angung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis mangga ya terus tresno sesideman monggo luwih becik patenono timbang bepisahan ayo Sulistya barewangi samudana lawan kula warga garwalan praputra tang retude eno liwat kincanging alismu kuwasa nglandhap atiku nadyan wis lingsir aku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua anrimpong jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepi ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine kowe apa wae nadyan sesidem yo mangga balungane alam wujudke luwih becik patenane timbang pepisahan nadyan kang Sulistya
liwat kencanging alismu kuwasat endang hatiku aja dirasa yen wis ning serius aku isih mampu yeah. Monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno jiwa ragaku kakuro kehormatan mambro rubuh harepinjo urip aku tak sesidem masih tak sebut niki wae sesidaman sampun Mas Eno matur sembah nuwun kaya kowe mau entuk saweran kuwi mau inggih niki kinten kalih saking sapa saking Mbak sapa bapakku Ranji nika lho Pak ah iya kesupen kula daleme mbiyen dienggo nginep awake dhewe pas ning Ranji nika matur suwun Bapak matur sembah nuwun enten iki wau Mas Sinten ki kakangne Mas sapa ora apa-apa Mak ayo mumpung anu Pak Gareng kepareng wis kepareng rawuh no ya diaturi supaya tindak kene dicaosi mik iya panjenengane sing luwih pono laladan Kalimantan Selatan kene iya duduk dulu ya monggo ayo Mas Gareng monggo ya ya serampat no ya biasa. Kok mriku mawon Mas Gareng mboten. Oh nggih, kula mriki mawon. Lah jumeneng kok ya. Oh, ngoten ta. Lah kula nggih rada-rada wedi ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Mriku kepanggih wonten dusun Sukamaju. Nggih, Desa Sukamaju. Nggih, nderek Mang Ayu Bagya dalu menika wah luar biasa. Atase ngresmekne Bali Desa sama undang dalang kondang Ki Sena Nugroho. Ah, mboten.
luar biasa iki melok Sena Nugroho iki gawane lho aku sing gak betah. Gawane sindene niki lho. Enek iki tak ibarate ngono sing sebelah kono ki peyek kacang. Tuwipis mesti kemremes apa nek pas kacange weh mesti gurih. Sing tengah kacang. Sing tengah. Lah sing niki ibarate tahu isi. Wow. Tahu isi. Nggih, ning tahu isi mercon. Kok tahu isi mercon pripun? Ora mboten hati-hati kalih niku sidamu iso meslek kok ya. Nggih. Regane pripun, Mas? Kok tahu isi mercon niku napa galak napa pripun? Tinggalane ngoten tahu niku tahu isi mercon niku bahaya. Bener sawangane kaya ngene lek dipangan lo hati-hati lek mangan iso mledhos kaya ngoten niku dadine. Nggih. Terus jajere Mbak Ayu. Sing niki, lah niki. Ayu-ayu nggih kacamata. Kacamata. Lho mbok diganti to? Pun biyen ki jenenge kacamata. Oh alah. Nggih. Niki nggih ibarate ngoten nggih. Napa nggih lemper? Kok lemper? Nggih, bentuke ngeten iki, ya diwehi sunduk-sunduk anu ngono iki. Lah lek sing mriki sing kalih niki ibarate buah. Buah niki sing niki buah semangka non biji. Sing niki Mbak warni, lek aku wani demok lek iki. Mergo ya wis lek arep kono ra wani. Buah semangka malah kula sing ra wani demok sing abang. Lho jenengan wani mawon penak kok demokne. Lho. Alasane napa mriki mboten beto security re? Aman. Nggih. Lek menika nggih buah. Buah napa, Mas? Buah apel. Ning apel sing bosok nika. Oh ya sia-sia ora. Mboten sia-sia tekno. Lah kula ngesir niki pinten-pinten taun mboten diimbangi. Kok iso? Walah lha kula ngesir wis enek 5 taun. Lah karo aku sajake kuwi pangan apane aja ora sambok pangan mbok omoti tok ra apa-apa lho. Nggih, matur suwun Mas Gareng sampun kersa ngrencangi alian kula. Dadi tentrem ati kula. Kula sing matur sembah nuwun estu niku jenengan dadi seni pinunjul kersa lungguh bebarengan karo seni-seni lokal niku walah luar biasa estu niku. Seni menika mboten wonten bentenipun. Oh, ngaten. Ing saking mriki pokokipun anggen sampun kersa gegulang bab seni. Menika janjanipun seni menika mboten wonten kastanipun utawi mboten wonten derajatipun. Kula seniman panjenengan nggih seniman pun ngoten mawon. Nggih, nggih matur sembah nuwun. Nggih mugi-mugi mawon sedaya dipun paringi panjang yuswa. Nggih mboten dangu melih jenengan saged sowan mriki ngoten lho Mas. Amin nggih. Nggih. Ya penak lho. Delok kaya ngono anggit klek dalang iki mesti serem iki ya. Coba ya kaya ora. Biasa iki lek dalang ngono kuwi seru. Mboten. Penak ya tenan nggih matur sembah nuwun. Nggih. Niki mau wonten pamundutan lagu. Nggih, kersakaken napa? Sing disuwun Mbak Tatin. Oh iya. Suwun apa? Tahu isi. Sriuning. Nggih. Niku mboten tahu isi. Iki tenan lur, rasakno dhewe kok. Napa niki? Niku dateng Yojo kondange mboten tahu isi. Lah napa? Nangka blonyoh. Nangka blonyoh ki bentuk napa? Napa lek teng mriki jenenge nangka celeng niku ngeten iki to? Nangka celeng niku pripun? Nangka celeng niku empuk ning ya blonyok ngoten niku wau. Wah nggih niku paling kok. Nggih niku. Nek kene iki nangka celeng. Nggih niku. Berarti niki nek digabung antara Yojo karo niki berarti celeng blonyoh niki. Lah nggih niki bentuke ngeten iki. Model ngeten iki senengane nguyah-nguyuh ngono modele niku. Nggih. Ayo Mbak Tatin jumeneng. Monggo. Wah. Anggo mixing kepenak. Ya. Wah. Wow. Pesindan berbobot sumpah bobotnya 68. Sugeng dalu Mbak Yu. Inggih. Halo. Iki sugeng dalu. Ngokur ngene tok lho. Sesuk gareng dhewe kowe. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, rentok dalaman. Sama niki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Samane urung rondo? Kok urung rondo? Ya ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan urung kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Ya.
Mas Gareng. Nggih. Awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyak wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggoni latok. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nak ya kenalan sik urung-urung kok wis ngonekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah, Umum piye? tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah ya bener toh. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas awinan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Oh ya, tepungan kene. Ya rene, masa wong wedok kok sing kan rono. Ah iya ta. Biasa sinden lek ngene iki ora suwe nyidam. Nyedam apa? Maksudnya Ngapa ngene? ngene. Iya, kok dadak nganggo ngene-ngene ngapa? Lah wong kan pertamane ya ngene terus ngene to. Ora sing ngene kari dhewe iki ngapa? Maksudnya nglairke. Ya iso wong nek awakan kaya kowe iki ya subur tenan kok, Tin. Tenang iki. Jarine kowe iki ketetesan banyu udane meteng. Lah ngene niku. Mulane aku nek udan ndelik ben. Samane nek ketemu iki bahaya iki. Ketemu iki. Jenengan kuwi lho. Kok iso bahaya-bahayane ku nang ndi? Lah iki rupane kaya banyu udan ngono kok. Aku. Ya aku ternyata tukang diledek kok ya. Iki sida salaman ora? Sida. Ya kek rene. Dang. Sapa jenenge sapa? Ren. Iki rasa diremet-remet ngono lho nek. Meneng to, ndek ngaku ngene iki entuk 2 gram kok ya. Wah, lah ya maling jebulane. Maling piye? Maling nek penadahe kok ya aku. Lah endi penadahe? Kae lho. Pak Bejo kuwi lho. Anak sing nadahi. Nggih. Ayo dibawani, Tin. Yo. Sriune. Sriuning, engko men dijogeti Mas Gareng. Mas Gareng. Ya. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng ki cilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya. Ngapa? Iki kan garang sing bebas saka corona. Dadine kaya ngene iki. Oh, nek bebas corona ngene iki. Heeh, ora ngono. Gareng nang kene iki beda karo gareng Jawa. Gareng nang kene iki sampingane sing lebih ngene. Lah apa? Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng. Mulane aku sadurungan wis ngomong karo panitia to jan golek gareng liya sing putih aku ngono lho. Ora urung kaya panggah kepangan iki. Lah ya wong ireng tenan kok kon. Ora aku iki kok yo gatekke yo ben ireng yo ben kuning yo ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng yo jabane kok Lah, jerone saya ireng. cakut. Aku rawani nek delok jerone. Rawani. Ora usah jero-jeroan. Kok awakmu rawani kok tak wanekke. Mbak Tatin. Nggih, Sriune nggih. Jeneng lengkape sapa ta? Nami kula Tatin Lestari Handayani. Sapa? Alah rasa nyedak-nyedak. Ora aku karo namane pipine lho walus tenan e. Enggak. Bawani nggih. Heeh. Putri kang sulistyeng warni. Sumpah aku krungu lho. Ngapa? Perut ngono lho. Endi sing perut endi? Aku ngene mau kok ya. Krungu apa? Krungu. Ya keseran berarti. Sri Hening Mustika Tuban Putra Kanjeng Sira jejer ngono kuwi ketok lagi ya. Ketok napa nih? Ayo kowe putih, Mas Gareng ireng kaya kambil sawit dicencangi sapi. Ora kaya
matai cecak. Lambene. Lah iki wis persis lho putih lho. Ngapa lho? Pak Gareng. Oh, Mas Gareng. Tatin piye, Ndok? Wah. Mati Pak Gareng ora krungu Mas. Seprene aku celuk Mas lagi iki kok ya. Lah ya kudune piye, Mas? Walah, bojoku sing ning kono kan nyeluk aku piye, Wuk. Hah? Wuk. Wok ki piye? Takon ning mamaku, "Mak, Wuk, wae tempu ndi?" Wowok. Wowok ki panggilan sayang. Panggilan sayang piye lek nang Jawaku kono Wuk ku ya wong edan kuwi kok ya. Lah aku ora ngerti kok ya. Wowok. Iya. Tak prangkang bejana Bebelo wirat moyo Ilate. Ngapa lho? Delok ilate kaya keder. Ora Lah lho. nyuwara lek ilat ora keder kon piye? Kon meneng ae ngono. Ilate. Ora ya. Bulane ilate ya ireng. Kok kabeh ireng ana yang putih blas. Tenan kok Kang. Wis aku wis pokoke nek iki matiku dina iki pokoke. Heeh. Ngene aku jane dene aku semoh lho jane. Kok sik to Tatin iki ya kebangetan ora ana wong ireng kok sak ilate. Lah iya Kok mbok jajal kan melet ra ireng jajal. Oh iya. Kae mbok tok mat. Lho. Malah iso keder lho. Lah yo ireng mboten? Hah? Ireng mboten? Abang kok. Abang iya buta warna iki. Endi to jajal melet meneh? Ih. Kok kayak celeng mau. Aku arep ngurus sing celeng mau lho. Mas. Hei. Celeng apa? Saiki ya apa ya ana jeneng celeng terus melet. Pada umumnya lek sing melet ku petik. Ya akar muni kuwi ora tegel. Ora mentolo ngono to maksudmu ki? Ya. Ana. Tan wurung sriuning. Apa ta? Ora ganggu to? Lah Mbak ning kono Mbak ning tanggoku lho senengane mbubur. Gugur dadi kusum Mangga. Mangga Mbak Tatin. Srihuning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang kranti
Yuk. Sriuning mesti katukan lapuh tresna lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya tapos prasetya nandang berarti sriuning datang grahita kanthi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Sri ing putrane kabeh wong ngapati kalikane kaputuhing madya laga kok pratanding tresnane nadaya ing nampite para suhune senadyan wekasanira leno alamku aku Ya. sampun Matur suwun Mbak Tati Nggih. wis kepareng ngaturake. Ya. Sriuning ki mau pamundutan saka Piyayi Aja sing wis taun 70 lenggah ning kene no. Ya, Ora apa-apa mak iya. Mas Gareng. Jih. Nah, sampeyan saniki sing pun kulino kali sampeyan jajal kaya ngapa polahe nek wis kulino iki. Ngaten. Nggih, Ya. Nah, Niki setunggal napa kalih? siji sik mawon ora Setunggal mawon riyen. ora undur malak kok undur. Wah, lho aku nang ngene iki no ya. Pindah rene apa ora mau kira-kira? Walah Bu mbok rono lho, aja nang kene. Jatuh nama hamba iki ku aku. Ya ora apa-apa jenenge garwa tresna Ya. ngono kuwi. Nggih, estu niku golek sing kaya ngono ku ya angel kok ya. Nggih. Nggih menika ingkang saking laladan Tanjung Tabalong rumiyin nggih. Monggo. Nggih. Mas, Monggo sekalian. Mbak Ayu Suwarni katuran jumeneng. Iya, monggo. Monggo. Wah. Oh. Wah. Beda. Kaya kono no. Nggih, wis dalu, Bu. Derek ajar niki nggih. Weh, semonten kok ajar. Nggih untokno ya. Aja muni pengalaman. Mboten niki sedaya nggih ajar sedaya nggih. Mboten napa-napa Bu, pun monggo. Nggih, Bebas sedaya. mawon. Ya ajar golek duit ya. Loro-lorone. Loro-lorone piye ya. Saking pundi, Bu? Dalem saking Tanjung Tabalong. Tanjung Tabalong. Tabalong. Menika wewengkon pundi? Kalimantan Selatan. Kalimantan Oh, Selatan. kabupatenipun? Tabalong. Oh, Tabalong. Oh iya, akeh kabupatene ya mak iya. Nggih. Asma Suwarni. sinten? Suwarni. Sutarni. Suwarni. Nggih. Oh, Ibu Suwarni nggih. Monggo. Pripun kula kan napa teng mriki? Lah niku pun kula pasrahke Mas Gareng kok ajeng dinapake Iya, kali Reng. Gareng. Heh. Oh, alah ya. Biasane gareng ki lek wis seruh liyane no lali karo sing Mbok anggere tak kumu lali karo awakmu. Wis Enek mesti. kene-kene terus lali karo awakmu. Iya, Wah, jelas iya. Ya aja ngono ta ya. Ora, Je. Iki mung tembung guyonan diajeng. Mula saka kuwi. pripun? Wedi karo make, tenang e, Mak. Aku jan. Nuwun sewu lho, Mak, kula silih, Mak. Lora Asmara. Mbak Yuswarni, Nggih. jumbuh kalih kaonan ingkang wonten. Monggo kita sesarengan. Pripun? Ora wani ta? Udah mburi lho, Bu. Wong jeneng pun to, nek cara kula niku bebas mawon. Sing jeneng wong panggung niku pancen ya garwane sing putri kudu jembar atine. Wah, lha niku benten kalih bojo kula e. Lho lek ngeten iki 3 dina disapih kula teng omah.
Winginane ning ngantos ngenteng-entengi kok kula. Mesake ra. Iya. Mangga. Nggih nika badhe ngaturaken lara asmara. Oh nggih, saged Mas. Nggih, ya monggo. Tenan kok ya. Dipun bawani ngagem menapa? Mboten terus. Bawane napa? Enggak usah bawa. Napa bawa ya ora melok ya. Oh, menika wonten awala 3 malih. Jawah wonten mriki cobi kula. Sekedhap Mas Gareng nggih. Nggih, monggo. Nggih, menika kula waose mengke ndak Mbah Mayar Kota Baru nyuwun tembang Caping Gunung. Sekarang menika kagem keluarga besar Bapak Haji Slamet Soeharto ing Muntilan Magelang sugeng mirsani lewat streaming. Nggih, semoga nggih matur sembah nuwun. Sijine usihe tak buka isih no. Ya. Dari Bapak Taruji. Lagu Rujak Jeruk dibawani duet dengan Pak Karjo. Oh ya. Matur suwun jejer isine meneh. Kantor setunggal. Heeh. Diaturake, Mak. Seno alon-alon. Dari Yanto keluarga Ngawi Kota Baru. Nyuwun lagu Podang Kuning kang nyekar Mbak Elisa. Oh ya. Mangga, rumiyin panjenengan mangke lajeng nawala-nawala menika. Oh, ngaten. Niku wau Mbah Mayar. Ngersaken Caping Gunung mau Mbah Mayar. Nggih. Niki mawi jengleng napa mboten Mbah Mayar? Jengleng nggih. Nggih. Nambah 200 lho. Oh, malah dinggo golek duit. Iya. Nggih, monggo. Ya. Monggo Bu Sri. Bu Warni. Nggih Sri Suwarni. Oh nggih. Oh iya bener. Matur suwun. Angel dipleset niki angel. Monggo. Aduh wong Muga Gusti tansah amarengno dadi srana musadala roas mara sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang
srana usada lara asmara. Wah. Arep wah ya wis jogete ora ngalahke sinden-sindenku. Estu niki wah luar biasa. Sagete nggih namung ngeten iki kok. Wah, ngeten niku wis krasa banget kok. Ya. Mangga. Aku sembah nuwun Ibu Suwarni. Yo. Sing wis kemarin. Ayo nek ngaten Ibu Suwarni kala wau janjane nyamping gunung to Mas Gareng. Ngaten. Nirak mboten sios. Nggih. Nah, caping gununge digantos anu sisihipun menika. Mbak Sri Mulyani. Oh, Mbak Sri Mulyani. Anjir. Wah, Nah, Mbak Sri Mulyani saking pundi? Saking Kalimantan Timur menika. Wah, Kalimantan Timur. Nggih, bot-bote nglabuhi kula to. Weh, nggih, nggih. Nggih. Mangga katuran jumeneng Mbak Yu. Injih. Ayo. Wah, jan ngadeke sampai angel. Nan kok ya. Injih sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Wah, malih kalian. Ki dalang wah sing ganteng dhewe Mas Gareng. Alah, ngono kuwi lek nek dalang modelmu ya. Ora apa-apa Mas. Timbang jenengan wedi karo bojone. Lah mriki. Oh, Gareng iki nak eneng Kalimantan Timur nang ngidap-ngidapi lho Pak, Bu. Ning nak teng mriki wedi karo bojone tibakne. Banter kowe ya malah dicekake kaya ngono. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Ibu Limbo, Ibu Cangi. Sugeng dalu Mbak Sri Mulyani. Iya. Kalimantan Timur pundi, Bu? Kalimantan Timur. Sik. Piye, Mas? Kon baleni mah Kalimantan Timur lho. Kalimantan Timur. Kabupaten Tanah Grogol. Oh, nggih. Saking mriki dugi mrika pinten jam? 8. Ngantos bokong kula niku tepos. Elek kowe tepos. Iya, Mas. Kok ya. Sing tepos iki ora kok bokongmu. Apane, Mas? Bangkeane ra duwe kok tepos. Ya ket biyene ngene iki lho Mas Gareng. Jenengan kan teng Kalimantan Timur kan sering. Iya. Ngono, jenengan gak kelingan, tak kumbane klambimu kae. Kowe aja. Wong iki apa Estu niku ngoten lho. Lah ya piye tak jujuk ana ki ra ana jaba awakmu kok ya. Untung-untungan aku gelem ngongkon nyucekne baju. Ngono ra tau dikeki bayarane lho jenengan ki jan. Lho. Kok ya nggih, mugi-mugi Mas Gareng. wonten mriki kula matur sembah nuwun sanget. Khususe karo dumateng ketuwane. Wah, ketua panitia ya nok ya. Ketua panitia sing ganteng dhewe mau metuki waku Mas. Kabeh kok mbok lem ganteng lho. Ora apa-apa, sekali-kali yo ndongakne sing apik nggih. Mugi-mugi desa Sukamaju saged to gemah ripah loh Jinawi. Ayem tentrem raharja. Sehat, panjang umur, murah rezeki, lancar rezeki. Nggih. Benjing saged dolan niki kulina bakul jamu benjing saged ndawi iya ngono kaya. Dalem niki wis saiki rasa kesuwen malah anu malah ruwet iki kok. Aku sakjane yo gak nak nurutin jenengan ya ruwet, kok raimu ya ruwet. Lah iki mulai iki ya. Iki mau ngene sing ngersake caping gunung. Bapak Mayar pundi monggo katuran tindak mriki Bapak Mayar. Ingkang ngersaken caping gunung. Mesti ganteng ya Mas Gering. Nggih, Pak Mayar. Nggih. Saking Kota Baru. Saking Kota Baru. Teng Bapak Mayar. Monggo Bapak Mayar. Ingkang pundi Bapak Mayar? Wah, ya piyai semene kon goleki ya angel. Lah ngene padahal ya golekno Mas Gareng. Ya lek piturut aku ki Mayar kabeh. Oh ngono. Ayo penak kacedhek-cedhek ning kene kok ya. Nggih. Nggih, niki wonten permintaan caping gunung nggih. Nggih, monggo dipun jenglengaken. Ya, monggo ya. Ayo Mas Gareng.
Oh, injih monggo. Wah, ora maido piyaine ganteng banget. Jan ki. Nggih, Pak. Nggih. Wah, Mas Gareng. Jenengan mboten kelingan to? Nek aku ki tau entuk wong gedhe dhuwur ngene iki. Sugeng dalu Mas Seno. Nggih, sugeng dalu Pak Mayar nggih. Wah, ndredeg niku. Wah, mboten napa-napa. Nggih. Mangga. Saben bengi nyawa kona kalau tak nyanyi mawon mangke tumut ora kuat Rama nggih yen memajang amung karo jandur urung wayahe ya Mas aku biasanya karo Mas Gareng ki langsung Mas Gareng ngene Mas Eno, Mas Eno. Ono wedi karo bojone iki piye ta ya Mas? Kados anu Mas. Kados kaya ning Jawa ini. Nah itu. Mangga. Kembang wen waton gunung. Iya. Sing dhuwur Mas Gareng. Len muncul ning dhuwur. Mangke kula sawer mangke. Nggih. Pacitan servi sikilku lagi ngene lho Mas. Ngangkat ngene kok. Wah, saestu nih. Le joget kalah Mbak Tatin nih. Spesial nih. Iya. Monggo. Panas udan panas udan aling-aling capi gunung misuane Pak ora digerongi ta capek gunung yalah ya Mas Nadyan wadon sarata lanang yuk hinumane banyu beni cekoke top jaman perjuangan jarak kelingan
Yo. Syukur piye ta? Ya ben dadi patung sik. Syukur bisa nyawa Gunung desa Matur suwun Pak Mayar ya karo nggih matur sembah nuwun. Luar biasa Piyai. Nuwun sewu, yuswane ya wis ora enom ning goyangane jan. Ya. Ora ngalah-ngalahno ya nak. Ya, semangat profesionalisme kerjane luar biasa. Ya. Pancen bener. Ki eneng sing nyuwun podang kuning. Ya. Podang kuning diaturake sing kepareng disuwun nyekar Mbak Elisa. Oh ya, dibaleni nek Mbak Elisa. Gendolas. Apa ora di lemparke ning Mbak Ayu. Ya ngono ya ora apa-apa men rata. Ya. Ya yuk. Mbak Ayu monggo. Ya. Pak Dek. Tulungi aku no ya. Kene, Nduk. Siah kene. Lah, bocah kok lek. Saiki ketok sampean. Nek sing njaluk tulung sing seragam abang sampean alasane wedi ro bojone
Nggih. Nek sing njaluk tulung sinden kula kok njur sregep. Lah sindene jenengan niku marai jinak bojo kula e. Lah bedane piye? Lah iya lek kadung nonton Mbak Elisa iki mah pinter bojoku nok saiki. Wah. Heeh, ndasmu Pak, kadung ngono kae eling aku ngono kuwi. Kata-katane indah ya. Kata-katane heeh. Bojoku pinter. Terus tak jak nonton Mbak Tatin. Saiki ya ngono, ganti logate Mbak Tatin. Jauh ngono. Ngono kuwi sak dawane. Dadekne pintere ya. Nggih. Ya Mbak Ayu ki pamunan saking keluarga Ngawi. Ya, sing lenggane Kota Baru. Oh, awakmu saka Ngawi, Nak? Nun? Awakmu kok Ngawi? Mboten. Kula saking Jogja. Saka Jogja. Oh, maksudnya minangkani panyunan saka keluarga Ngawi. Nggih, Pak Yanto asmanipun. Ya. Tindak rene karo sapa, Nak? Nggih kalih rombongan no. Maksudku BODYO ne melok apa ora? Sinten? BODYO. Sinten niku? Bendoyo bojo-bojo. Oh, bojo. Lah niki napa? Sing Ketok wela-wela. Iki bojone sampean. Nggih. Sing paling ngarep iki. Nggih. Dhisik sing ngesir sik sapa? Awakmu kok masih? Sing naksir. Bojone sing ndi? Niki. Kok arep kleru karo bojone dhewe iki malah. Kok keke wong ki piye? Wah, lah bojo kok kekeke wong. Iya. Nggih. Ya. Nadyan wujud temong peksi Nana agawe talining brang Suarane iso kaya ngono ta, Nak. Tak dongakne dadi wedok sak teruse ya nduk kowe. Lah apa iso malek apa piye? Lho donga kok ya. Oh, ya wedok ki terus wedok terus. Lah iya, mula tak dongake. Nah. Alus manis tur mrak ati neno si podang jenar neno iba bunga ingatiku nyanding bisa dadi tombo ya jan diapak-apakke iki lek ngenyam pendidikan seni iki meso no. Tenang kok ya. Iya ya Mbak. Awan ning omah wis ora krasa iya uyuran anggolek sing tak sayang mubeng pitir hanggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang cok ning ngapang kegancangan tak rendhek saka kadawan sarep
tak sawah tambah manise iba bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mandek atiku sana saya ae asrana nepi yo ulute ben ora krasa esuk awak nyanyi maneng-manengan ya kang nyawa tak sawang mentok ning apa kecangan tak rindek saka kadawa sawi ngoten dheweke ngalih bener tak suwun agawe pikirku kombe seret irat tak sawang tambah manise iba bunga yang nanti nyanyi lara bakal hatiku kekiwang liyan andutut hati kepranan lara manduk hatiku tansah nyata nani sertikatu ya sampun nggih matur sembah nuwun wah entuk saweran menaiki mau saka Mas sinten mau asmane Pak Mas Kliwon ya Mas Kliwon ku ya pengusaha no ya bener ya Mak iya ayo iki sinden 5 wis diaturake kabeh ya awak dhewe neruske crita dhisik ya Mas Garing ya men leren men ngaso ya engko gara-gara iso disambung meneh ngger ayo Mak tak derekke ayo ngger ratune ratu didemadaning pasewakan Gunung Garing Ngamarta nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun nata ing Ngamarta miwah nata ing Ndarawati tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis Dewi midhangan sabdanipun ing Ngaloko ing Ndarawati saknalika kendel nata ing Ngamarta datan mubah datan musik nglenggahi kanyur pinangka wardu kanyur jarang ganten wardu jarang kecongen aku durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping punika sebahan bonamu apa to kang dadi darunane ora numancan rukur kakeh Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel utusanipun Ki Lurah Semar Badranaya nenggih putra kinasih Karang Kadempel Ki Lurah Petruk Kantong Bolong miwah Ki Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata matarangan karya cingak kang samya mulat dadosaken kaget nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma
sabda sinambi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngamarta Kaka Prabu Yayi nadyan dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih abdi paduka piyambak mbok menawi Petruk wonten wigatos sowan wonten negari Ngamarta keparengane bali dhateng sowanipun Petruk kantong bolong Yai Samyaji Kaka Prabu pinarak lenggah sekeca kula dianggangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk iya kula semanggaaken Panakawan padha harja sapraptamu ning praja Ngamarta Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebene nglodoni dumawaing nawang tuwang sinuwun linempatna ing tulak manu menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami wilujeng sowan kula nir ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta Panakawan Petruk dak tampa ora liwat pangestuning Sun Tampanana kula pundhingga jimat paripin dayaning kasantosan karo sapa Petruk nggih kali adik kula Bagong Panakawan Bagong padha harja sapraptamu tansah pinayonganing kawidadan ing sambikala keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong dak tampa ora liwat pangestu ku Tampanana kula pundhingga jimat paribeh lan nyuwun pangapunten ingkang kathah iya Bagong gandeng menika Bapak Bupati sampun rawuh kala wau Bapak Panitia paring dawuh menawi Bapak Bupati rawuh supados menika dipun candhet sekedhap rumiyin kagem peresmian kantor desa Sukamaju mengkono Bagong nggih mila wekdal sak cekapipun kula pasrahaken dhateng para bapak-bapak panitia menawi wonten lepatipun atur kula diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah iya Bagong kaya ora dadi ngopo sumangga Panakawan Petruk apa to kang dadi wigatine dene jeneng sira diutus dene wong atuamu Kakang Semar Badranaya. Menika ngaten sinuwun. Estunipun sampun wonten setunggal candra niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara. Bapak niku kaya masuk angin ning ora masuk angin. Ning boten purun dahar, boten purun ngunjuk, mung begogok enten ngajeng griya. Penyawange bapak niku kaya wong kelangan pengangen-angen kaya wong kelangan rasa. Mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula wanek-wanekke kalih garing kalih Bagong nyedhaki karo bapak. Pak, jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh, kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku karo garing karo Bagong jek bocah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa. Anak dadi tanggungane wong tuwa ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula mung nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi kepiye? Contonipun ngeten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene 7 glugu. Kabar karo kasunyatan niku wis ora padha niku jaman sak mangke menika kulina. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedhekke kabar, nambah-nambahi pengendikane bapak. Mula kula arep matur apa anane. Iya Panakawan Petruk matura ngeten. Truk. Aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa, ning aku mikir gandeng uripku eneng donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi
Aku ya melu bebodro, aku ya melu budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing ngluputke aku dudu sapa-sapa, ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Wah nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom tentrem, kawulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya biyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh. Malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepiruwa nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kahanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta ki mung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh merga olahe para kawula ingkang padha nggugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming wong sekeng, Semar niku nuwun sewu wong ra duwe, ming kawula. Kok arep mbangun pura kencana. Terus kula nuwun prisa dhateng Bapak. Janjane pura kencana iki karepe bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu, piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngecip, piyai ora duwe kok arep mbangun pura kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura kencana kuwi ora mbangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka kencana mutiara jamrut hergeni emas kuwi ora. Ning pura kencana kuwi utawa sanepaning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora bedak-bedake werna kulit, ora bedak-bedake tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura kencana. Embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur kersane Bapak. Lah terus kersane Bapak pripun? Syarate pripun? Sranane apa? Truk kowe sowan ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek diglejah utawa dionceki, manunggaling pengarep sing lenggah ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakal apik, negara bakal becik. Ning kok sok balen, nek sing ning dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewadene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakal rusak. Merga kawula wis ora percaya karo pengarepe, pengarepe ora nggatekke uripe para kawula. Lah niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Supados sak mangke gegayuhanipun Bapak anggenipun badhe mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten mengko dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi mboten kula nyuwun mahapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane Bapak niku apik, gegayuhane Bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nuklasdewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada. Ning nek mboten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petruk, nggih. Gandeng pustaka jamus kelima sada kuwi darbe ing Pandhawa 5, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petruk. Oh monggo menika langkung sae.
Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak mongko ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara. Apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petruk, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun Pura Kencana. Yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu, yen butuhke Prabeya mengko aku sing bakal maringi. Jodipati mbok tawu bandane ora apa-apa. Waton kasembatan penjangane bapak. Estu Den? Yo, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokawan Petruk aku uga bakal sarujuk. Ponokawan Petruk aku ya sarujuk. Ponokawan Petruk aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darmakusuma kersa menapa boten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ponokawan Petruk wonten dawuh. Bingung rasane atiku Petruk. Lho sebabe merga sadurunge sowan mau nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka Jamus kelima sada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatose Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Petruk, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalawa. Sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka Jamus kelima sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkire miyen sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka Jamus kelima sada kok ajeng dienggo tumbal niku nuwun sewu. Sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Hadan. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun. Selak bapak ora kelakon bangun Pura Kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petruk, kowe ngalah. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo priyagung-priyagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis saempere nek wong cilik niku pendak-pendak mingkon ngalah, mawon niku wis saempere. Hadan. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ketutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undakan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mbake pustaka Jamus kelima sada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Ndarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Ndarawati, wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho. Kula mboten ngetok-ngetok. Kula diweling karo bapak, truk ora usah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora usah tok kandhake. Merga aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean, wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Ponokawan Ngamarta. Pun ngonten mawon. Lah diwas tak labuh sono seprene sampean ora iso ngerteni lelabuhane bapak, gunane napa kula klesotan teng arep sampean? Nang apa ya, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati mrene butuh ngapa? Nyelun pustaka Jamus kelima sada. Arep ngapa? Arep nggo tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Ndarawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ora rampung
Kula nuwun sewu sinuwun. Ana kawan Bagong kuwi arep matur apa? Gandeng Petruk niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturipun kawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun ngoten mawon. Nek abot sinuwun Darawati monggo Pustaka Jamus Jimat Klimasada mangparingke sinuwun Darawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus Jimat Klimasada menika mboten kek mung pusaka lumrah, ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan Pustaka Jamus Klimasada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakane Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya Pak Bagong nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku mung dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleh teng praja Ngamarta. Bener omongane Petruk. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwun Darawati niku kok negarane ketaman pegebluk. Nek dinalar ora ketemu nalar lho sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwun Darawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Kuwalik. Hah? Kuwalik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Merga niki menungsa, nuwun sewu nggih sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Muga-muga Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngeten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana supaya sampeyan niku luwih teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegebluk ngoten niku tiba teng donya niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ora gelem manembah ngoten ana wewengkon sing pancen tumindake ala tumindake jahat masyarakate ora gelem manembah sing diparani mung papan-papan maksiat niku karo sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng riku sing marai uripe rekoso blek. Terus do keteleran mudar. Iya. Niku pegebluk. Terus saniki kula takon, Ngastina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegebluk. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegebluk. Terus saiki Darawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sakniki ling ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan Pustaka Jamus Klimasada malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggalih. Sinuwun Prabu Darawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung bab pusaka cilaka. Tur saniki bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe. Tegese pusaka ora pisah karo sampeyan. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampeyan niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arep niki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat ala, merga sing jeneng ketitisana dewa kae isih kedunungan kulit daging. Wong kedunungan kulit daging nika iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau-tate tumindak ala. Saala alaning wong mesti katabetan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampeyan ora paham. Ratu Lenggasinewa kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti. Utusan Dara Werkudara rawuh teng Darawati. Darawati ana pegebluk apa ora?
Nek ora sampeyan kelangan pusaka wis bacut menehke karo Prabu Kresna. Nek ketahuan pegebluk, monggo dibantu. Jero urip ning alam padang menika saling bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Pathokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungso. Dewa medhun wae kula ora wedi. Mula kagem ing sami gawonten ing kedaton negari Ngamarta mriki sakliyanipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan. Saya kasih waktu. Berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jajambul tabler kena tabuka yayasine pe. Etra kocak ngundarandir. Kumejet padon ning latri netra kocak ngundarandir. Hidup nyemangolon caka wadanani rombaranang kaya kembang borawari walah dalah parusmaning jajalan sertaning bawana iblis lanat walah dalah ing atase drajating batur gedibal mung kawula lah kok gunemane ngreweteh kaya betes semono bawa tegalan ndrawini kaya grojokan menungso ora ngilu karo getoke Bagong Tru gentenan Tru lho gentenan piye kowe sing diceluk ngono kok wah iki rada galak iki aku rada tratapan Bagong masir-sir atiku wis wani jarene wis muni bener wani kok kowe iki bener tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa menek kono nesu ya kadhe genti nesu awak dhewe mung kawula iki aja rumangsa terus aja mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi ayo domongi engko nek perang ditandangi wong loro nek ade kalah ya mulih njukuk dit Gus kaya main wae truk pada kira wonten dawuh kowe ngerti ora aku sapa oh lah iki perlu periksa iki karo awake dhewe kok lali sampean Prabu Baladewa sapa-sapa wis ngerti sampean Prabu Baladewa kowe matur ning ngarepe sapa sinuwun Prabu Puntadewa aturmu piye lho wah ya wis lali nek kon baleni kok ya ature akeh banget Bagong nun kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndrawati kowe ngecek karo Yai Prabu Ndrawati kowe nyas dadane Yai Prabu Ndrawati kowe ngino mbok anggap Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nyuwun perkawis menyang Jimat Limoso ya apa ora lah apa ora lho Yai Prabu Ndrawati iki dudu mungsuh dudu ya wis ngono geger wong dudu nek dudu ya syukur tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kudu dititi priksa sadurunge kuwi pancen menungso ra tatanan nuwun sewu sampean kersane ajeng pripun aku ora trima perkara apa kowe ngecek karo Prabu Ndrawati lho sing tak ecehe meneng wae kok sampean wong liya kok geger lho aku kakangne wis ngerti ya Tru ah iya wis ngerti wong sing kulino ndelok wayang ki wis dong kabeh nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti kok dadak domoke aku kakangne apa ora ditulis ning surat kelahiran po hus kowe iya omong apa ora omong apa-apa tenane saiki ngene kowe bali yo nun bali piye bali kandha karo bapakmu ora usah dadak bangun pura kencana bapakmu ki wong sekeng bapakmu ki wong randuwe Semar ki wong melarat Semar ki mung kawula kok arep bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa wah iki tak waneni tenan iki nek ngunek-unekke Bagonge ora masalah wis ngunek-unekke bapak sing marahi aku ana ning alam padang ki bapake wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng bapakmu wong ora duwe bapakmu wong melarat kowe mbok ngelingi bol lho bol piye jenengmu napa Baladewa dundang bol kok ora gelem nek ora gelem dundang bol ganti jeneng
weh, ora ngono kuwi kok. Oh men, ya men, iso tawane ni. Nek wedi minggat to kono. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Oh, wis cerewet wae kene wis deg-degan malah cerewet wae. Sirmu piye? Karepmu arep ngopo? Kowe ngunak-unakke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya Mas, tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arep kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek, kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur, ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan, ora mbok gawa modal kok tok pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki. Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki. Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi kowe saiki karo aku kok. Wah, wis wong nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Muneke kaya ngono karo aku. Kaya ndara bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki wae ngrampungi nek ngomong iso kowe. Gong, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngubup-ubupi. Aku arep golek rokok. Engko udut nggon aku. Moh, dudutmu separo-separo kok mian. Karena ming turane. Wis nang wae, nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yang ngono wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kasana, kowe ya ming Candesa. Intonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta. Kanggo mitraning astaning asta. Koko Prabu lelampahan menika kados pundi, Yayi? Menika kala wau menawi kula glejah, Koko Prabu Mandura menika nguja dhateng mubal babaling karepson. Wekasan tilaring tata krami, tilaring watekan alendran. Semanten ugi Bagong. Bagong derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng Koko Prabu Mandura. Kalih-kalihipun pancen sampun andhang kalepatan. Lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu. Kula ingkang badhe misah ing sami regejegan kirana kula nyuwun pamit. Nututi dhateng pelajaripun Koko Prabu Mandura wiwapana kawan Bagong Prapa dene Petruk. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu.